papan wonten saking papan ingkang tansah printun dalu dipun nambah para warga sak RT Tulaan mriki satus wilak Buddha sing wani manggi orang sing sae dadi kurtani kok derek ingkang aturan iki sedaya. Nggih. Ingkang saturan pasang golong ingkang dipun mulih ingkang cekak badhe dusun Tulaan mriki nomor 12 RT. Sedaya kala dipun kacang dukung rahayu sing sae anggenipun sami menuku baja nyuwun rahayu sing sae mboten wonten alangan dalam maka saged lancar sandang panganipun saged kagungan menapa ingkang dipun suwun rintangan dalu sedaya kala wau pun berkah menawi Gusti Allah Taala nyuwun kala wau dipun keparengaken dadi putra niku derek ingkang akan dikairiko. Nggih. Sukti lamun barang Senajanipun sapu kangge menulih Kanjeng Nabi Muhammad kang jumeneng ratu sagarwa seputra sekabat sedaya dipun tansah dukung rahayu sing sae para keluarga sak Tulaan iki anggenipun kuberten nyuwun rahayu sing sae dadi kurban wis derek ingkang asli dayaripun. Nggih. Ingkang sampun pasang panggang kunci senajan kangge wilujengan wilujengi bulan setunggal Muharram Panjenengan kala dipun iki sedaya warga masyarakat ingkang Tulaan juga nyuwun rahayu sing sae menurut sampun panjenengan kala wau dipun keparengaken dadi kurban derek ingkang aturan iki sedayanipun. Ingkang sampun pasang sedaya Mbok iki ingkang sami dipun provinsia para warga sak RT Tulaan iki ingkang atur ngrokoki sandang panganipun para keluarga ingkang kangge wonten RT Tulaan iki aturan ngrokoki ampun sedheripun para keluarga ingkang manggen wonten sak RT Tulaan iki. Pamidaya kala wau dipun senti dipun sedaya sedaya kala wau saged tansah dukung rahayu jeng sae anggenipun sami mengku belajar nyuwun rahayu sing sae dadi kodane kok derek ingkang atur dayanipun. Nggih. Aturan iki pasang jenang jangkep sapu jangkepaken ampun dukung para keluarga sak iki pamita kala wau dipun sepeda jangkep sak konjan sedheripun dukung kesayang ingkang sami sing wonten jaman kelaran kaya anggenipun mengku bados nyuwun rahayu sing sae dadi kodane kok derek ingkang atur dayanipun. Nggih. Ingkang satuan pasang arah-arah sapu ngarah kampung sedulur para warga sak Tulaan iki sampeyan ngarak sedulur para warga ing sak Tulaan sampeyan ngarak sandang panganipun para warga sak Tulaan iki kang cerdas kawan bangsa kala wau dipun arep tansah tumiru dipun sandang pangan ing Tulaan dalu sedaya kala wau berkah menawi Gusti Allah Taala mugi nyuwun kala wau dipun paringaken ya dipun derek ingkang dayanipun. Nggih. Aturan jeneng pasang jenang gawul sedaya kala wau kangge netepi nyamerepi ingkang ndarbeni Kanjeng Nabi ingkang ndarbeni wulan pura. Pamidaya kala wonten sedhi tansah kala wau nyuwun rahayu sing sae wonten samujuting ngawa para keluarga sae Tulaan nyuwun rahayu sing sae lha dipun dangu derek ingkang atur dayanipun. Nggih. Sampeyan pasang sedulur ngroko ya, ora ngroko sandang panjenengan para akeh tangi kaum sampun wedok kala punika kita ketemu sandang pangan rinten dalu lha dipun dangu derek ingkang atur dayanipun. Nggih. Ingkang satrone pasang Bujang lenggah mundharaken jeneng babagan ninggalken anggenipun sedhiyan ingkang ninggalken amudipun para keluarga sak Tulaan bangsa kala wau sedhikak kita jejeg tinggal ngayem tentrem kami anggenipun mungku badhe nyuwun rahayu sae ya dipun dangu derek ingkang aturan iki dayanipun. Nggih. Ingkang pasang sekolah waran panjenengan diseni saplu yang merti guru ingkang miring-mitan ugi kali ibu Banjar pekaranganipun para keluarga sak Tulaan. Kami sedaya kala wau dipun senepi kelawaran mahmuduna dipun panggeni saged adem ayem ayem tentrem salamun sugeng jaman karang ugi saged lumunjuk sandang pangan dalu sae Tulaan kala wau lagi kotane poros derek ingkang atur dayanipun. Nggih. Aturan pasang golong mulih ngatur-mulih ingkang netenaken wiwitan pasang netenaken dijenengi kelan dasar kayu atau kawan acara kali dosoku tinggal dosa nasin sasi nasin taun sangen sasi sangen taun dijal dina patah dina lan sapasanganipun kemantuk Banten para keluarga sak Tulaan kita sedaya kala tansah dukung rahayu jenengan anggenipun sami sugeng jaman perang anggenipun mlebu balik nyuwun rahayu jenengan saya Tulaan mboten wonten alang napa saged lancar sandang pangu saged kabatan mboten dipun lancalu sedaya kala wau buka menawi kita taala nyuwun kala wau parangaken dipun derek ingkang dayanipun. Nggih. Ingkang aturan
pasang sekolah dengan satu kangge alas dan berdua dumateng para leluhur para keluarga sak RT Tulaan iki lembur rumutang saking jalan laleki ingkang sampun menika putut sampun Gusti Allah taala mugi tansah dipun paringi mergi kang pacar kubur ingkang longgar ingkang prayogi dipun lapunten sedaya dosa ugi lepatipun mugi dipun berkaken makmur Kanjeng Nabi Muhammad dipun papanaken saged kuat jumbuh kaliyan idam-idamanipun nalika taksih subuh zaman kairan sampun ngaten Gusti ngamotos mugi-mugi kersa mangsuli dumaksane dumateng para warga sak Tulaan iki nyuwun rahayu sing sae dadi banyak derek ingkang dalem. Nggih. Kanjeng Nabi Sulaiman ingkang kuasani Sulaiman ayam satu kangge sedaya mugi sakta ingkang kangge sakta mugi sakta berkahi bulan tanggal 3 bulan Muharram mugi sedaya kala wau para keluarga sak Tulaan nyuwun rahayu sing sedaya kala wau mugi tansah dipun ridhoi Gusti Allah taala panuwun kala pun parengaken dadi sedaya derek ingkang kagiyipun. Nggih. Sedaya kala wau mrene wonten kirang langkung wonten yen kagiyipun anggen kula ngucapaken ngadati kacatipun para keluarga sak Tulaan saged paring lujeng kasembahan dados palinipun dadi pun sedaya derek ingkang kasaran niki sedayanipun. Nggih.